Iki uga mau antuk kabar saka Disparporabut sing diwakili lumantar pepundenku Pak Bisa. Heeh. Ya kuwi perwakilan saka Nganjuk. Oh iya. Iki Raka-raki iki berhasil menjadi wakil 2 Raka Jawa Timur 2020. Oh ngono. Ah iki entuk kabar lumantar WhatsApp. Oh iya. Heeh. Ya iki Kang Mas Elvan. Oh, ah iki Kang Mas Nganjuk angkatan 2015, 2015. Oh iya. Ah iki wis berhasil menjadi wakil 2 Raka oning Jawa Timur. Heeh, tingkat provinsi. Ah tahun 2020. Hebat luar biasa. Ah. Dasare ya patut dibanggakan. Ah ora mung pemuda-pemuda ning Kabupaten Nganjuk, ning dasare Kabupaten Nganjuk dhewe iki ya wis mulai terangkat no, wis mulai terangkat. Ah, baik dari sektor pembangunan, baik dari sektor pariwisata, ya iki wis lumadi kanthi becik, lumadi kanthi apik. Oh ngono. Ah, iki sing jenenge proses terus step by step ya ning pasti. Oh ngono ya, Mak. Ah, iya ya ngestokake dawuhmu ya, muga-muga bisa memotivasi para pemuda-pemuda, para bocah nom-noman kang mapan ana ing Kabupaten Nganjuk supaya menggali potensi satemah bisa dadi pemuda sing berprestasi, bisa mengangkat nama Nganjuk supaya lebih maju dan berprestasi, maju dan bermartabat. Ya. Ya, ora usah dadak kesuwen, ya. Ora ngajak kancaku supaya ngancani awake dhewe ning panggung sapa? Sedulurku tuwa saka Blora Mas Lindro, heeh. Supaya munggah ana ing pepanggungan ngancani aku. Oh ngono, heeh. Supaya paring ular-ular, heeh. Ya kuwi ana ing Ambal Warsa kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene ulang tahun Mas. Heeh, monggo Mas Lindro iringane aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono mah. Heeh. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Lindro minggah wonten ing pepanggungan. Ya. Aja dipleroki. Yeah. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Heeh. Wah, luar biasa. Nggih pun biasa di luar. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat pikantuk pangestunipun dulur-dulur warga masyarakat Pace, wabil khususon ibu guru saha bapak kepala sekolah, Bapak Dr. Andes Maryanto. Weh, wis tepang. Lho sampun wong kula asli murid mriki kok. Loh, loh, loh. Ternyata Mas Lendro ki alumni dari SMP Negeri 1 Pace. Leres kula niki alumni Negeri 1 Pace. Ning kula pindah Blora gak kerasan teng mriki. Lho, sebabe apa? Omongno aja nganti iki mengko kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nggih, kula mboten kerasan teng SMP niki. Lho, ki padahal sekolah kene sekolah sing unggul lho, sekolah sing berbudi pekerti luhur mencetak para siswa hebat. Ha nek niku pun percaya sing ora kerasan niku sitok tok kula kok sing gawe aku ora kerasan ning kene. Sing gawe ora kerasan apa? Bu Wiwi. Bu Wiwi ngopo? Galake ra umum niku. Karo demit galak Bu Wiwi mula kula pindah niku. Bu Wiwi? Nggih. Lah kowe ora ngerti carane. Carane pripun? Nek Bu Wiwi galak ki omongo madula. Madul pripun? Madula karo wong kene nek digalaki karo Bu Wiwi. Anane galak mergo niki unjukane Bu Wiwi angger diwenehi teh ngoten niku tak ombe kula sik ngoten lho. Oh. Kula digalaki ning luar biasa lho. Ngono kuwi madula. Madula pripun? Maksudnya madul wong ngene kene sing warga kene warga SMP Negeri 1 Pace nek digalaki karo Bu Wiwi ngomongo. Ngomong sinten? Pak Senen. Omong Pak Senen. Heeh, dadi oh mboten usah kula, kula mboten usah, kula pun mboten wedi kalih Bu Wiwi mergo kula duwe dekengan teng mriki. Dulur kok duwe dekengan. Nek enek apa-apa mesti madul ning wong kuwi. Madul duwe backingan. Siapakah dia? Pak Hari. Wonge gedhi brengosen kaya Janaka. Bolak-balik takok orange imangan belas kene. Sapa? Pak Hari. Bolak-balik Mas Lendro nggih balik mara neh. Pun dhahar dereng-dereng Pak nggih bolak-balik niku ning ora menehi. Aja ngono iki bagaimana Mas Lendro suasana pada malam hari ini? Pun kula mboten saged matur napa-napa. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pace. Wonten laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Maryanto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangik. Lho, kok iso kemurahan? Kajate setunggal menika tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace. Betul. Sing kedua, ya, napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni-alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Kudune paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya iya, heeh. Dadi cocok. Wah, ya gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Mas aku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 SMP Negeri 1 Pace, Pak Kepala Sekolah Pak Kepala Sekolah Pak Maryanto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Heeh. Ngene iki sesuk wetengku wis ora tak remason neh Pak. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Kula nyuwun sewu niki wau wonten laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Lho, berarti ngeboti Pak Maryanto. Mboten ngeboti. Ngeboti SMP Negeri 1 Pace. Mboten. Lah ngopo kok sebabe milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Ngejak mriki. Ngejak kene. Ngejak iki meng kene tok. Oh, dadi ngendi sing ngejak? Sing ngejak mboten. Saking ngono Pak Maryanto ki ngesake karo sampeyan. Mas Lendro ki musime sepi tanggapan, ayo dijak kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Pace. Niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman niku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho lho, wong niku pripun? Dadi aja njagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. Nggih nek kula ngene iki mung nggih sampingan kula kok. Oh, seniman duwe dadekke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Lho, maksude? Wong winginane nyuwun sewu, kan sasi Februari sepi-sepine. Wah iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor Nmax. Lho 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 iki iki sing perlu dikaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor Nmax iki rejeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Wayah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning ngarep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin. Terus delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. Lara, larane apa? Masuk angin kula. Lho, masuk angin dikeroki jane mari. Moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Lho, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Oh. Tanggaku ku do tilik, bendina iku wong telu wong papat ninggali 50-50. Oh. Niliki ninggali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku moh aku. Moh. Tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total itu 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. Oh. Bayare ming 100 nomor 1. Pun kula ndelalah kok res-resen, gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kancaku niliki yo ninggali 100, ninggali 50. Bar loro tak total entuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno Nmax. Sampean pengen loro apa piye? Oh, apik yo. Entuk Nmax lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi loro. Penak sing penting rak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang ki diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya. Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah alah yo yo. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung. Leres niku omongane kula niku lha sampean iki Mas yo sewengi melek dok-dok trek-trek sikilku ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pun leres mboten niku. Mulah luk lara wae prospek niku. Terus kula wonten. Berarti pekerjaan utama loro. Loro. Seniman sampingan loro. Pekerjaan utama loro. Kowe pengen loro ra, Dik? Gak loro. Kowe kok sakne men wajah to, Dik? Oh, wis loro to. Hayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok gek kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku ki tapi luar biasa Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace, iki kira sowan ning sekolahan. Sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Leres. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho lho wong kula niku nalika sekolahe kula SMP ngeten iki, IPA tak garap. Lho, IPA tak garap. Ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS garap. Ilmu pengetahuan sosial mbok garap. Tak garap. Heeh, terus wong IP kowe tak garap. Layakno Masmu dek iki nge-WA aku. Pripun? Karo slendro apa ora tak bacoke ndase ngono. Maksude kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. Piye-piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Loh, wis melakukan uji coba. Mumpun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pace. Nyuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula nggurane panjenengan. S3 lho, S3 beliaunya S3. Ha kula niki Samsung mawon S10 e mboten sombong lho kula. Ha niki S10 niki. Lho kok malah berapa? Nyuwun sewu Pak Marianto. Nyadong duka ingkang kathah mbok mboten ateges kula niki nggurani panjenengan niki mboten mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane Carane piye, Mas? Sampean niku anu bakulan banyu, kulaan banyu. Mek Delalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye-piye? Mek banyu. Banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Iya. Sampean dol untuk duit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah puwekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampean iki pekok mboten? Ya ora, jane ning omongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Jenengan rak menika mahasiswa sak mahasiswa mahasiswa isi Surakarta. Isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Lho, lho, sampean. Kula guri RRI iki. Eh? Guri RRI ning ngene-ngene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI sing arep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Iya. Nek takon sing angel pisan, eman-eman utekku nek mikir. Oh, piye? Iya, iya. Piye? Sampean roh kethek. Lho, ya roh no. Sampean roh asu. Loh, roh no. Asu karo kethek niku pinter endi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampean iki kok apal apa sak bangku to sampean niki? Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balenono, balenono, balenono. Asu karo kethek niku pinter endi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean tau sak sekolahan karo asu niku? Saiki tak takoni. Nggih. Asu karo kethek pinter endi? Ora ro wong aku ora tau sak sekolahan kok. Sampean sing koncone ya apal no. Karepmu aku sak sekolahan karo kethek ngono to. Duka niku ora kantung jenengan no. Perso asu. Yo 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 roh no. Sebabe apa asu kae nek nguyuh kok sikile dijunjung sitok. Lho, ya itu wis kebiasaan. Apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene-ngene. Aku ki ndongakne. Andongane mbok cah wedok iki biasa ngene-ngene. Ya bene saking semangatku. Totalitas kok, Dik ya. Totalitas. Totalitas ya totalitas. Lah iki sesuk totalane piye ya ora roh kok kowe. Muni totalitas totalitas wae. Pak Maryanto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget lho. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Maryanto katuran mriki. Oh iya no. Lah monggo no. Ya monggo Pak Maryanto. Tepuk tangan ayo disepoti dulu tentang produk. Dirangkul podo. Dirangkul podo. Yang dipentingkan bukan kepentingan pribadi tapi kepentingan umum. Umum. Tumoto nggone ngasto ning nggone SMP Negeri 1 Nganjuk. Pace. Pace. Pace Nganjuk. Pace Nganjuk, kabupatene Nganjuk. Iya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Niken Salindri. Turuk turuk. Loh, ngejak ketoprakan lho sampean. Sampean dadi apa? Sampean dadi apa? Aku dadi bojomu kowe Roro Jonggrang. Oh iya. Dromo, dromo. Sapa kae jenenge bojone Roro Jonggrang? Roro Jonggrang sapa? Bandung Gombowoso. Bondowoso. Roro Jonggrang. Aku tresno sliramu Roro Jonggrang, donya ora ana sliramu. Jagat ora ana papat mung sliramu, donya ora ana lima mung siji kowe Roro Jonggrang. Aku tresno karo kowe. Jonggrang, Jonggrang, aku tresno kowe Jonggrang. Piye Bandung? Nulad njaluk apa bakal tak turuti lamun kowe njaluk duit sepeda motor wis milih brosure ana. Ora sudi Bandung. Sudi yo. Aku wegah dadi bojomu. Ha kenapa Jonggrang kowe kok wegah? Aku wong sekti Mahambara. Paribasane aji-ajiku tak antem ning gunung Jurug Segara Asam, tak antem ning sinden iki meteng. Ya ta? C. Aku gelem dadi bojomu. Kowe gelem Jonggrang? Ning aku duwe bebana. Gak usah kesusu sik Bandung. Lho, wis kadung pengin Jonggrang. Kowe roh bebanaku apa? Paling njaluk sekupi. Ora. Bebanaku ora larang-larang. Apa panyuwunmu Jonggrang?